Salame durung kok wis dijawab. Iku mertandane wong pinter. Nggih. Nggih, monggo Bu Inga. Nggih, saderengipun dalem aturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing salam gak sepiro ayu dadi jawabe mek wong loro. Nggih. Siji mek Mami Okta sing salam. Nggih, mboten masalah jenengan lho, Mi. Apa? Iki masalahe paling iki wonge iki rada ngantuk karipan. Dudu rada ngantuk ya siji. Seje nih. Delokon Mami Okta mek salam tekan moro seneng jawab. Nggih, cobi jenengan uluk salam. Dijawab sarang-sarang nggih sing sebelah kiri. Sing sebelah ngajeng dijawab nggih. Sing sebelah kanan uga dijawab nggih. Kok gak kompak gak tukak deh. Dijawab nggih sebelah kanan. Kula aturi nggih, kula kandhani, kula pirsani derek nggih. Hukume wong jawab salam menika wajib. Sing muruk salam sunah. Sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dosa. Kemeru. Nggih. Tak idoni jere. Tak idone lho kon kok. Ngataraken sugeng dalu sedaya para pandemen keluarga dalem Lodruk Budi Wijaya nggih. Budi Wijaya nggih. Nggih. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah katun sing rawuh mriki. Amin ngono lho. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah katur sing rawuh. Kasep. Sama niki yo bingungi kok Mi. Wis dijawab amin. Ya kudu ngarep iku amin sing banter. Kudune kan kayak tak dongakno padha rukun karo tanggane. Nggih. Padha rukun karo bojone. Sik Mi. Iki keliru jawabe Mi. Tak dongakno rukun karo tanggane kudune nggih. Jawabe piye? Anak buahmu. Arek aja kate sabu goblok aja jenenge kon. Amin ngono lho. Lho, amin kudune iki nggih. Oh nggih. Kudune ku nggih. Tandongano rukun karo kancane. Nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Dijawab rukun. Karo kanca. Karo tangga. Karo maratuwa. Karo maru. Lah iki sing apik. Lah. Kowe gak pertanyaan ngono ae dhek ya gak tau rukun ambek marune kok. Apa aku ya rukun ambek maruku kok. Apane wong kowe sampe ditinggal sampe saiki gak dibaleni. Ditinggal kan aku wis ana gantine nang nguriku. Nggih Mami. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh kagem Abah Kirun. Sugeng rawuh rawuhipun matur Abah Kirun ingkang sembah. sampun rawuh. Nggih. Mugi antuk berkahing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah to mriki nggih. Amin. Nggih. Ugi kunjung matur sembah nuwun channel YouTube yang sudah meliput. Nggih, Mas Dion Permana Office. Nggih. Dion Kencing Manis. Matur sembah nuwun channel-channel yang di depan rawuhipun sedaya paringi sehat lancar rezeki. Dari media sudah hadir, Mbak. Dari media ugi Mas Popo mugi. Mbak Vida. Mbak Vida. Sampun rawuh. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi anak-anakku tersayang arek-arek sabu. Tekon diae. Sampai Lamongan menganti Laban teko blek nggih matur sembah nuwun rawuhipun sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Ngaten. Yuk padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari sesarengan duo OT saiki edisi jajan pasar. Ayo Cak garapen Cak.
Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur Bapak Lurah ingkang sampun rawuh. Nggih kagem Bapak Kepala Desa Bapak serta Kepala perangkatipun. Sing pundi Bapak Bapak? dan Ramil, Bapak Kapolsek, sedaya bapak-bapak panitia. Mas aja sendakep ae Mas. Ya Allah. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ditekani Mami Okta kok sendakep ae. Kademen ta Mas. Kememas. Sirik. Aku ket mau ku di WA Pak Lurah. Di WA piye? MMDMN. Apa kuwi? Mami di mana nggih Pak? Terus sampean bales piye? Aku OTW. Apa? OTW sayang, tak waras sayang Pak Lurah. OTW itu apa? On the way. Lho lah ya apa? Berangkat. Berangkat. Terus Mari ngono Pak Lurah ngomong CPT DTG. apa kuwi? Mami cepet datang. Terus mami jawabnya apa? Tawara ihi. Apa kuwi? Ya cepet aku kan perjalanan. Langsung Pak Lurah jawab MTM. Apa kuwi? Matamu jarene ngene. Ya apa rek Pak Lurah aku di mata-matane, tapi aku tetap sayang Pak Lurah. Lah kok iso sayang? Kok gak ngerti sejarah hubunganku sampai Pak Lurah kene. Karo Pak Lurah kene iki apa tau dadi kanca sekolah? Mas kula buka wadine nggih Mas. Duduk. Kanca sak nyambut gawe nang Surabaya. Duduk. Terus apa kuwi? Tonggo. Duduk. Lah apa hubungan apa? Aku biyen tau gendaan arek. Gendaan. Terus Berhubung gendaan. aku kayak sok meteng aku dipegat. Aduh jare ngono. Kok kon meteng ya apa? Kok Pak Lurah wekku gede wekku arek. Pak Lurah ngapunten nggih Pak. Kula enteni nggih. Awas sampean gak rene aku mudhun tak Ngapunten sangat Bapak Kepala Desa niki amung gojekan. Nggih. Ugi konco matur sembah nuwun sowane para rawuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Yuk. Nggih. Anakmu wis siap celun yuk. Langsung kemawon mi dalam maturi si cantik jelita Neng Kiki Amelia dan Neng Adis Arista Neng Dias. Nggih nggih, sugeng rawuh Pak RT lho brengose apike rek. Nyemire gak rata. Ndukure putih ini sore ireng. Oke, matur sembah nuwun rawuhipun Umi saking Balungmojo. Umi saking Balomojo sugeng dalu. Ugi ana perias kondang. Nggih. Bunda Hera ingkang sampun rawuh. Nggih, sugeng rawuhipun Bunda. Nggih, Bunda 3 Hera. personel Sajan Pasar Trio Cendel. Netan apialio ngulon Pak Gandul. Aku tiwas sedan urung kelakon. Kali-ali mripat kuningan dilali-lali saya kelingan. Rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi lo sayang taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Trio Cenil sampun Trio Cenil niki nggih. rawuh. Disusul napa malih Mbak? Sinten? Ning Nana Saleho Ning Rani Asmara. Niki duo napa mi? Duo ongol-ongol jajan pasar ongol-ongol. Jajan pasar ongol-ongol. Padahal ongol-ongol kuwi ireng lho mi. Ireng. Tapi rasane cemetot kenyol-kenyol. Oh ngono. Oke, matur sembah nuwun kagem Umi Genti. Alhamdulillah Sampun rawuh ki Mi, sehat. sugeng dalu Mi. Inilah Neng Nana Saleho Ongol-ongol. Rani Asmara iki lho.
banjur momor kabelani nek nang coba mampir sengon lemah kenang ngake wadine wis gak sampang ora kirim ingot yen ora seneng apa mestine duo ongol-ongol disusul ongol-ongol di belakang ring Rani Asmara akan saya tampilkan ning duo Sabdose dan ning Nyantika dua apa iki Mi kelanting duo cenil cilik-cilik dua cenil iku cilik-cilik kelanting ya iki kelanting rada gedem-gedem ngene iki ora-ora diarani lowong boyo aku tak tenani abang biru ana ijone kawani ganggu ana bojone mangan bandeng dicampur roti bojong gandeng pancen manasati nek rempeye akeh kacane enak bojo tuwe akeh kayane saiki tak tiru omonganmu yuk nirune piye aku ndelek sing tuwek-tuwek pokok akeh kayane ya jelas kudune ngono oleh sapa iki lho golek Pak Polo Cinandang lho blas wonge ya teko kok niku bapak kula saking Cinandang Sugeng Dalu langsung ngoplok bapak gandul nggih Pak selanjutnya yuk di belakang ning Nyantika ning Ani Kumala ning Ika Rempong dua apa iki Mi segera Anda saksikan temriki duo kelepon dicokot langsung cerot nggih wis meneng wae njaluk kucur kecilian kok entah kucur itu oh gapura bersama duo klepon tepuk tangan godhonge cipir waton sabar anggonaku mikir Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang dianggap koncoan katok bolong timbangan biawak bojone uwong pancene enak Semi apa yuk Pak Polo Cinandang iki apa yang duwe bojo? kan duwe Gak duwe. makane aku gelem Temene. Apa aja tae? Nggih Mami langsung ke Monggo. mawon. Di belakang ning Ika Rempong akan saya tampilkan ning Yuni dan ning Fikum. Iki duo apa Mi? sapa Ning Yuni dan ning Fikum. duo lento edisi jajan pasar ya kon ku mekai lapo sih
Kok nek umek kae tak idoni lho kon kok. Jare eka wong lunture pote atine bengong bojoku gak mulih Jam 12 omone ijo sing digagas wis duwe bojo aja kemaki bojo karo kanca sing ati-ati di belakang Ning Fikum akan saya tampilkan Ning Susan dan Ning Mariati. Dua apa Mi? ini mewakili duo jajan pasar adalah duo Getuk Gedhok iku akeh. Getuk Lindri Variane iku akeh. Gedhok Lindri. Getuk Lindri soalnya arek iki seneng ya baba Inilah Ning Susan, Ning Mariati. Duo Getuk Yen ngetan bali mulon Dimas edan ora lakon. walang kekek kok tak ombeni yen wis warek mulia kulon sampe tuwek penota tresnani aja nganti dipek wong di belakang Ning Mariati akan saya tampilkan Ning Rizky dan Ning Titin. Duo apa Mi? duo ketan salak ayo duo ketan salak sing enak goyange sulingan gayune waru aku kelingan marang sliramu kayeme akeh erine ayeme yen ditunggoki papane Malang kakek tak ombeni yang wis yang ulon sampai tuwek ya tak tresnani aja sampai digawa uang. rencana bojoe Mbak Susan tak gowo nggih Di belakang Ning Titin. Di belakang Ning Titin akan saya tampilkan Ning Endang Sukentut, Ning Sartini. Dua apa Mi iki Mi? duo lemet koji-koji duo lemet
teki lanya neng kereta ambil kadange jarang mesti aku melok rika aja mbak kiting anak bojone. Samantenipun duel duel lemet temriki jajan pasar paling spesial. Napa niku Mi? Trio. Apa Rek? Trio kocur. Ingkang dipun pandegani Ibu Yayu saking Lamongan, nggih. disusul Ibu Mary, disusul Umi Irma saking Jombang. Ayo dutokno kucurmu yuk. Pokoknya dijamin kucuri peliket rek. Bayang gobrake tinggine ditinggal glenake gantine. Mula es lele lak dawa-dawa rasane penak legi rasane sing wedok batin lanange gak Jawa gak tantiana luwih ngidene. Bu Inga Nggih, Mami. nggih menika artis-artis Budi Wijaya seniwati ingkang padatan saben nggih menika acara bedayan Sekarsari. Sekarsari. Matur sembah nuwun sowane ingkang sampun rawuh. Suwun Ugi masukan. Abah Kirun yang dalam perjalanan menuju ke sini. Oh, nggih. Ngaten nggih. Yuk yuk. Nggih. Jumpa kali kaenan sampun dalu monggo dipun aturi sesarengan all artis Budi Wijaya. Monggo Mas Yono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan Ojo juga trio khawatir. Irama Jos THJ Audio Fortuna Letting sumonggo. Rik tukaran mari ngene ya Mas. Satu tebang cenil Sentir, centil sentir. sentir yo yo. Warunge dibuka, Iya ditoto sendok jangkire. Panas kebul-kebul, nyamlong tenan, wedang rondene. Batang remeng, manis-manis pelayane. Sentir lunga putra, tiwas ngeser ora disangga. Esemane bagule gawe bingung atine. Lirikane du jalare mriyang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Santen lenga putra sing dipikir kok ora rumangsa. sekarang anak Budi Wijaya terbaru lagu rek sentir lenga putra. Deleo warunge dibuka ditoto sendok. Deleo iya warunge dibuka ditoto sendok cangkire. Ayo Bek, Panas kebul-kebul, ayo nyawer gini. nyamleng tenan wedang rondene. Batang
sesarengan Budi Wijaya. Toto sendok jagire Poteng remeng-remeng nyamlang tenan wedang rondene Poteng remeng-remeng manis-manis penyanyine Santen lenga potro sing ditaksir ora bisa Mami semane sama kapirang temen kita panggipun sentir lengo potro nggih selajengipun spesial tembang gelo Budi Wijaya wasik lodroke arek Jawa Timur DHJ Audi terima kasih Ika lho rek ning ngendi godku goleki dot abote kepingin ketemu senadyan adot parani go nuruti pake kangenane ati ayo cak bareng saiki ketemu kowe kabeh nopi tidak gelem ninggalake aku ayo kaya sing ninggal atiku letu menes galesi pipiku iya no pancen ora krasa dik kok ya padha kandha sing prasaja aja gawe kala ati aku ora bakal jani kaya ngene lelakonku biyen ngomong kok dadak ketemu yen untuk Mama Hera kalau Mbak Hera nanti ya gawe sing duwe wedding Hera ati salawase iyo ayo yo iya iyo ngendi gon kundoleki
abot abote kepingin ketemu senadyan ado tak karani Terima kasih. don nuruti kangen ati Bareng saiki ketemu kowe ninggalake aku kaya sing ninggal atiku letu menes iya dalam si pipi bantengane Mas iya pancen ora krasa mbok ya kandha sing prasaja mulaja gawe gelo ati aku ora bakal mlejani kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok ndak ketemu asik kabeh HP-ne yen pancen Kak rumangsa. galati gawe gelo ati sak lawase Hey! Sampun kapiran temangipun gelo satu tembang sakit rindu untuk anak sabu tangannya diangkat rek sing arep sabu rumangsa ayo Mbak Fikum bener kowe bener kandamu cak ayu jombuyan guyu ora liya mung sira rena wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu bocah ayu aja goyang guyu iya ayo rasane wong lagi gendrong pilih macet apa pilih burung ya ora aku mung trimo gantung aneng wit kencur malaria rindu sedina rasane seminggu ning awak ora kekurung numpak karo mlaku ning ulun wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh emak aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan tiga paring pitulung iwak cucut diwadahi karung kebadut alias kadung ngenteki sawah ngenteki kampung Budi Wijaya lho iki rek
bener kandamu tak ayu Jogo yang dulu kapan tiko bakal ketemu Rena wangi dadi impeku Wani sumpah opo jalukmu Pakde wong ayu jong guyang guyu Pakde tak lirik aku tak ayo Pakde lali wayang lali petung rasane lagi gandrung ning banjur apa milemu yen wurung aku tak nyemplung ning sumur kopan sedina rasane saminggu ning alam karo mlaku ning elon wong sabar mesti ngelakon wong sabar mesti ngelakon waduh emak waduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwake cucut diwadahi karo kepacut alias kadung ngenteki sawang ngenteki kampung Bapak oh angin dipakake salam kerong dari bulan This is Nutru Budi Wijaya Coba Victory bersama DJ Tetel Lighting Support by DHC Audio Campur Sari The Lewu and Gus Ibu Mary dipanggil Ibu Mary Alhamdulillah This is DJ AR Project Present sesarengan Budi Wijaya yo
Jombang arane Jawa Timur tlatah uga disebut kota beriman Sepanupun bersih indah nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pandake Pasukan anti peluru. lutruk iku kabudayane Ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Kang Mas Didik Parawanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawi sedaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo katuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang Bu Inga nggih mami sampun kalayani kawiwitan niku Bedayan Sekarsari. Dayan Sekarsari Ugi matur suwun katur sedaya warga jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gali. Ngaten nggih yuk. Ana wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada. Bejo-bejane wong lali bejo sing eling. Among rasa ugi among waktu jumbo kalian sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Lambang kidung rasa